Ayo pokok Arsil Musical Production silakan. Spesial kanggo semuanya yang hadir di sini. Spesial kanggo sedulur Mama Sadi. Kanggo member-member, sponsor semuanya. Bingung, aduh bingung. Wong urip kesawang lir kaya gunung, sing kadoan bagus kaya lukisan, dipareki ruwet ngampret karuan. Wis biasa wong urip lok salah sangka, saling nuduh nyangkane batur bahagia. Rumah mewah cukup segala-gala, durung tentu urip seneng kaya kita. Bingung, aduh bingung. Terlalu kepikiran tadi aku ruwet, bingung ora uripe. Kalau dewekan, get mana get? Enak kan ya? Enak kan? Rokna, duit kebek sekantong, mobil mewah nongkrong, gelang kalung gembrombyong, tekene uang. Ruwet sing lagi pating derondong. Enak orang wis Pasuri bater wae. Bakal bintang tamu ya bebas. percuma jual tampang, pakaian serba mencrang, ari ngomong gemantang yen suki utang. Ruwet yen mlaku ake sing ngadang, mending kita cukup urip sederhana. Bingung, aduh bingung. Wong urip kesawang lir kaya gunung, sing kadoan bagus kaya lukisan, dipareki ruwet ngampret likaruan. Wis biasa wong urip lok salah sangka, saling nuduh nyangkani batur bahagia. Rumah mewah cukup segala-gala, durung tentu duwe sing kita. Bingung, aduh bingung. Ya, terima kasih. Wis mana bae Kang Sigit, mana? Wis rong lagu. Darwijum ana beli.